Bapak Heri pancen bagus tapi nyekapnya berarti lanjut interlude lagi aku tak tepuk apa-apa jelas aku meh bilang enggak cukup belas iya orang band anak tepuk ya mana trek yo bapak ayo tak terus no wis ayo kadung jeng lho jare mau milih cekuwek lho ayo tak terus ke cekuwekku panas ya lah opo mau milih dhewe kok milih cekuwek dhewe kok tak kita mlotot iki kowe lek sembrono lho kula wae ra keminterno ya apa biasa santai lho wong ki